Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu sakmeko itu kalian jadi seperti baik tidak datang pun penampilan posisinya wonten ngadhapi puncal dulu mereka wonten sanggar Sekar Kinasih dari Kamro Bu Ida Sekar Kinasih ugi tansah pinaringan karahayuan tansah pinaringan kamujengan selatan tansah pikantuk berkah Gusti angin pitolo lampah kanthi nglaksanakaken badhe mundur patirtan suci Jawa bisa kita dados piranti srana angin kita pados cipta kawinan saged